kono. Wis mbok taleni sing kenceng apa urung mau? Wis tak taleni ya. Matur suwun segenap panitia sukses selalu berkah barokah. Aku sak iya aku tak ndagel sik. Lah kandhane. Nah, tenan ta ucul ta. Ngene. Cek lek pran. Lho. Saya Bu kersane ngopeni wedhus riyen, Bu. Ya Allah ya. Bendina kok konangon wedhus. Gini. Pripun, Pak? Lagi. Pernah kersane diaman kiriin yang jelas mengucapkan terima kasih kagem warga masyarakat Bibis khususnya matur nuwun kagem segenap panitia soho ketua panitia yang udah berpartisipasi mendirikan acara yang semewah ini dan semegah ini. Spesial iki dijalui lagu spesial buat Mas Tino dan Mas Waluyo, minta lagu Katut Lanangan Denok Lintang Asmoro. Engko sing nyanyi Katut Lanangan Bapak Sariman. Wah siap, mengke diaturi nopo ingkang dados pamundutan. Pak aku Parno ya. Iku waca sik saurunge geguyonan. Iku ana jalukan apa? Lho Pak Narto bakul piring. Bakul pring. Lah iya nek bareng angkut pring terus mangan ning piring ngono lho maksudnya. Ilatmu kok lunyu. Minta lagu cewek gaul. Matur suwun terima kasih. Iki permintaan disimpen dhisik. Iya. Untuk rokok apa iki? Jarum. Wah, jarum super. Jarum super. Jarum super. Jarang di rumah, suka pergi. Kowe kok iso ae. Lah nek disingkat DJARUM. DJARUM. D demi. J Janda. A Aku. R Rela. U Untuk. M Jarum. Janda semakin terdepan masuk. Iki ndak rondo kabeh. Jarum super. Jarum super. Ono neh rokok apa neh? Nek ning daerah kene iki sing terkenal senior. Apa tegese senior? Senior. Senengane nindakno yor olahraga. Senengane nindakno olahraga. Senior. Lah kae ana rokok sing enak kae. Apa? Minak jinggo. Rokok minak jinggo. Minak jinggo. Apa artine minak jinggo? Miringo. Nak mesti penak. Go. Ji. Go. Minak jinggo. Miring penak. Jengking monggo. Nah, ngono lho kok iso. Suwene ra umum. Iku minak jinggo. Wis milak. Mi Sutarmi lakoni. Nek wis awor Sutarmi nang di metengi ngono terus jarum minggat. Matur nuwun ingkang sampun ngaturi saweran. Matur suwun dulur lanang. Iki acarane yang jelas apa? Iki ya jelas sedekah bumi nggih. Kol Mbah Paluombo. Mbah Bakulombo. Kol Mbah Paluombo. Oh nggih. Derek apa jenenge ngalap berkah kul panjenengane Simbah Abdul Rahman Paluombo. Nggih. Ngene iku lho Pak Abdul Rahman mugi-mugi sing diholi
ya tansah nginayungi karo dulur-dulur mriki. Amin. Sing derek hol ya pikantuk rejeki ingkang berkah barokah. Amin. Muga-muga selamat sing nanggap, ya selamat sing disanggap. Wis selamat kabeh. Amin. Sing gak selamat ya Darno karo Sarti. Lah gene kok ora selamat. Lah jenenge Darno karo Sarti boleh selamat. Selamat. Ya Allah Gusti, Gusti. Ya Allah Gusti dipun maringi kanugrahan iki ijek ning wulan Sura. Ijek ning wulan Sura. Wulan 1 Muharram 1448 Hijriah. Muga-muga nukui muga-muga piye? wis ngono kabeh. Selamat wis dikono selamat ingkang mangan kerupuk muga mundang diombeni. Setolah kowe ku ndongakno gremeng ora karuan parake. Ndongakno iki mbok kaya aku. Ndongakno kanggo warga masyarakat Bibis. Ndongaku wis entek udah 4 sasi ndongakno terus kok. Ya ning ora apa-apa to nadyan 4 sasi 8 sasi pancen sing ditunggu-tunggu iki ya dongane. Dadi nek ndongake iki sing apik. Apik. Suatu contoh kaya ngene. Nggih. Mangan manggis ning pinggir kali. Wong sak Bibis mugi-mugi kathah rejeki. Nganggo parian penak. Mangan manggis ning pinggir sumur. Dulur-dulurku Bibis mugi-mugi panjang umur. Mangan manggis ning pinggir sawah mugi-mugi dulur-dulur Bibis sedaya pikantuk barokah. Oh, penak to ndongak ora kakean aing-aing ning pasti nganggo parian. Parian manggis wis entek manggise. Ayo liyane manggis to jenenge ndongake iki lak ya Purwakanti to. Nek ngarepane I nggurine ya I ngarepe es ya nggurine kudu es. Kirek dides nang ngisor greng sik to mosok ndongakno nganggo kirek I. Lah jarene nganggo es. Ora apa-apa ya. Oh, gak leh kirek. Liyane go. Asu dides. Memang anake gak oleh paane. Pakane ya wis sing penting es. Ana wedhus disawerno dagelan maksude matur nuwun. Lho kok ora nyambung? Lho iki mang ndongakno kok ora nyambung wong ndongakno kanggo warga kene kok Bibis. Nek aku mang lak penak mangan manggis ning pinggir sawah dulur-dulur Bibis barokah. Lho ana linggas go ngeprok areng maksude wong wedok sak Bibis takon meteng. Atuh kok sombong metengi piye? Ya oh iya, nek sing duwe bojo meteng ora apa-apa. Lah nek sing urung duwe bojo mbok kon meteng dak kaya Roro Suli iki mang. Kosot. Oh, aja. Tur meneh wong sakmene mbrahe kok mbok kon meteng bareng. Nek wayah lairan ora apik. Jejer-jejer ning lapangan kaya betoti telo ngono. Ya carane. Lah carane wayah meteng kon nguntal HP. Engko terus dibali kowe lairem jam pira ngono. Lah sing repot iki nek lair bareng iki ya dukun apa bayine. Wong rumat bayi carane nangani wong lairan iki ora gampang. Kowe apa iso? Lah aku wis kulino aku bar kursus dadi babi sister. Dadi babi sister. Sik to kok babi to? Sing bayi ndak babi sister. Iku jenenge ora babi. Apa? Baby sister. Ora kok babi sister. Babi sister. Nah, kowe berarti tahu kursus? Tahu. Lho nek ngono ke apal carane ngrumat bayi? Ya apa? Tenane. Jajal kandhake. Carane ngrumat bayi iki piye? Carane ngrumat bayi. Heeh. Pisanan bayi dijipuk. Pisanan bayi dijupuk. Nek wis bar dijupuk 2 kali. Lho. Ya terus didusi. Lah ya didusi masa kok dibuak kali. Bayi dijipuk terus didusi. Didusi nganggo apa? Banyu aki. Lho. Diben nglocot.
Daya malah bluduk bayine. Yo banyu panas. Oh, banyu anget. Banyu anget. Nek bar ngono bar didusi nganggo banyu anget terus disabun. Disabun kanggo sabun apa? Liboyo apa iku lho sing sabun lenyek apa iku. Oh, nganggo sabun bayi. Nganggo sabun bayi. Nek wis bar disabun terus dintas. Dintas? Terus digawa. Digawa ning ndi? Pasar. Tawak-tawakno. Arep mbok dol bayine. Ya digawa ning kamar apa ning gone dipan terus dilemeki kain. Oh, dilemeki kain ning gone dipan. Ya. Bayi dilemeki kain tumpangno kain. Lek terus dianduki. Terus diwur-wuri. Diwur-wuri nganggo apa? Korea TS. Nganggo anu nek gak enek yo. Iku jane iki arep apa nyirami tanduran utawa ngabuk tanduran apa piye? Iku yo diwur-wuri wedak lele. Lah lak ngono wong aku kira ngerti tekon. Diwur-wuri wedak. Berarti diwur-wuri wedak. Iya, engko terus diblabur. Blabur nganggo apa, Pak? Semen karo pasir. Wetenge gen kewenceng. Lho iki jane arep gawe cor-coran apa piye? Yo remason apa minyak kampak. Ayo ngono to. Ben ora masuk angin. Ben anget awake. Nah, engko nek wis diblabur lagi dibuntel. Dibuntel nganggo apa? Godhong gedang poncot telu. Arep gawe lontong. Lho kok malah nesu to wong aku kira ngerti kok. Diponcot grita utawa kain sing wis disediakan. Ngono. Aja lali dipasangi nggon bokong iku apa jenenge? Bantal. Bantal sing kawandel ngono. Ndekne ben iso mokekeh. Lho berarti pempesan. Pempes nek wis ditaleni. Iya. Bareng ditaleni terus bocah terus diklambeni. Oh, nek wis klambeni terus digendong. Wah, berarti apal tenan. Apal nek aku. Ya berarti ya dongamu ki ana benere. Delalas apa ngerti dulur-dulur kene sing urung duweni anak, sarana dongamu iso dikabulno duweni momongan termasuk ya rejeki. Alhamdulillah. Ya wis muga-muga dulur-dulur kene pikantuk keberkahan. Amin. Mergo acara niki ngiras pantes ya suronan. Muga-muga ning nggone taun Jawa iki anyar iki kabeh rezekine tansaya lumintu, kabeh pinaringan kesuksesan saha seger kuwarasan. Apik lho dina iki, dina Kemis Legi ya. Kemis Legi iya. Jan apik dina sing paling apik dina iki. Mergo ditanggap wong kene. Iki dinane apik. Ning ndi kono ana ketoprak mbrak. Toprak main kabeh. Wah, main kabeh mergo dina Kemis Legi, ana sing hol, ana sing apa nutukno sedekah bumi, ana sing syukuran, ana sing melekan bayi, ana sing barang dingah ning dina Kemis Legi. Wah, berarti ya termasuk awak dhewe iki ngiras pantes melu ngalap berkah. Iki ya melu apa hol Mbah Danyange Wahyu Manggala sing dulur-dulur kene wis ngandakno. Iki mau Pak Mogol mboten saged nderek Pak Di. Wonten tamu kathah. Ning kula beto adi kula sing pun kula dandani dadi kaji palsu sing mboten sida munggah kaji. Lho, Sariman sing terkenal iku munggah kaji kok ning Kulon Juwana.